Enggak. Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa, kepanggihan malih kalih kula Silvira Preti Azahra ingkang badhe ngaturaken pawarta babagan priksa gratis lan kirab bendera. Sumangga dipirsani pawartanipun. Pawarta ingkang nomor setunggal inggih menika sacacah pangerja informal kaya tukang becak lan panugas kersian jamu gratis ning alun-alun Wonosari Kemis 12 November 2015. Kemempengan iki dianakake saka Dinas Kawarasan Kabupaten Gunung Kidul, jero saperlu ngelingi Dina Kawarasan Nasional sing menyang 51. Kepala Bidang Pengendalian lan Pencegahan Penyakit Dinas Pendidikan Bapak Sumitro nuturake, kanthi kemempengan priksa gratis iki dikarepake bisa nuwuhake kelingan masyarakat kanggo pentinge njaga kawarasan lan tambah ngampangno akses kawarasan kanggo kabeh lapisan masyarakat. Kita ngarep-ngarep priksa gratis marang pangerja informal uga masyarakat umum iki. Muga-muga bisa nambahi kelingan kanggo masyarakat, tuture Bapak Sumitro. Bapak Sumitro muwihi, jero priksa gratis iki, pasien bisa keladenan kawarasan ngarupa pemeriksaan gula darah, tensi darah, mawa konsultasi kawarasan karo dokter spesialis. Kabeh kuwi awake dhewe wenehno kanthi gratis, tuture Bapak Sumitro. Sawentara kuwi salah siji pasien, Kukuh Wiyanto ngaku cukup kebantu dening anane priksa gratis iki. Dheweke ngarep-ngarep kemempengan mangkene bisa dilakokake kanthi rutin utamane kanggo masyarakat cilik. Berita ingkang nomor kalih inggih menika kirab bendera ing Kabupaten Pati. Ing Kabupaten Pati ana kirab bendera kang dawane 100 meter lan ambane 3 meter diaral saka Stadion Jayakusuma saka jam 1 awan nganti 1:30 sore ing alun-alun Pati. Acara kirab iki diadakake kanggo mangeti Dina Kesaktian Pancasila 1 Oktober 2018 lan kanggo mbangkitne jiwa nasionalisme para pamuda sakniki kang arep luntur. Miturut Ketua Forum Komunikasi Putra-Putri Purnawirawan TNI utawa Polri Indonesia utawa FKPPI Pati, Endang Sriwahyuningsih ngaturake yen dheweke matur nuwun marang para pihak kang melu acara iki lan sing peduli karo kegiatan iki. Dheweke pangarep-ngarep kegiatan kaya mangkene iki bisa diadakake setahun pisan. Mekaten ingkang saged kula aturaken. Menawi wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.